A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi thahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Langgar At-Taqwa Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih kitab At-Taqriratus Sadidah fil Masailil Mufidah, mengambil dari pengajaran Habib Zain bin Smith Madinah yang dikumpulkan oleh murid beliau Habib Hasan bin Ahmad Al-Kaf. Sakmangke yang kedua dari Masailu filma, permasalahan persoalan terkait air. Sakmangke lana ma'un mutanajjisun fi awanin muta'addidatin jama'naha fi ina'in wahidin fama hukmu hadzal ma'i. Lana iku kedue kita ana conto maun mutanajjisun utawi banyu kang kena najis. Kita punya contoh ada air terkena najis. Banyu kena najis niki fi awanin ing dalem pira-pira wadah mutaaddidatin kang wewilangan. Ana nduk timba, enten nduk bak, enten nduk cebok, nduk panci. Tapi masing-masing dari wadah-wadah niki sing kuwatah niki semuanya niku adalah air yang terkena najis. Semuanya adalah air yang terkena najis. Otomatis kabeh banyu sing nduk wadah-wadah sing kuwatah niku wadahnya cilik-cilik. Nggih, ndak ada yang mencapai 2 kolah dalam setiap wadah niku. Nduk jurigen semuanya terkena najis, terciprat najis, terkena najis. Tapi terus jamakna fi ina'in wahidin. Nuli ngumpulno sapa kita ing ing awanin mutaaddidatin wau. Wadah sing akeh wau terus disuntekno nang ngone jeding sing gedhe, biyor, timba. Banyu sak timba kenek najis dimasukkan ke situ. Biyor. Nggih, sing nduk panci biyor. Sing nduk jurigen biyor. Terus sedaya niku masing-masing wadah yang terkena najis itu semuanya ditampung di satu tempat. Nduk jeding oma sing gede. Gede niku maksudnya bisa menampung lebih dari dua kolah. Akhirnya temen banyu sing mutanajis kathah niku ditampung di satu tempat yang besar lebih dari 2 kolah. Pun kenyataannya lebih dari 2 kolah sakmangke. Fama hukmu hadzal ma'. Fama mongko apa iku apa hukmu hadzal ma'i utawi hukume iki banyu. Iki badekan. Ngono iku banyune dadi apa? Tetep mutanajis apa berubah dadi suci mensucikan kembali? Niki jawabannya. Idza balagha,
nalikane wis tumeka apa banyu niku wau sing dicemplungno nang inain wahidin niku wau. Tumeka alkullataini ing rong kolah. Halaman 64. Idza balagha nalikane wis tumeka apa banyu niku wau alkullataini ing rong kolah. Terus walam yataghayyar. Lan ora owah, niki dua catatan penting. Banyu sing titik kathah masing-masing terkena najis wau kalau sudah dikumpulkan jadi satu dan airnya itu yang pertama mencapai 2 kolah, yang kedua airnya itu tidak berubah. Bisa jadi waktu nduk nggone wadah wau ana sing berubah titik. Tapi begitu digabung niku terus air niki tidak ada warna najis, tidak ada bau najis, tidak ada rasa najis. Benda najis juga tidak kelihatan. Ya napa? Fatahurun. Banyu niku nek wis luwih teko 2 kolah terus faktanya itu ndak terlihat bau warna rasa najis, nggih kembali kepada asalnya air niku. Asalnya air itu suci mensucikan. Dia berubah menjadi najis itu setelah berubah kemasukan najis. Tapi ketika sudah hilang lagi efeknya najis wau dan jumlahnya sudah lebih dari 2 kolah, balik asal. Fatahurun mongko utawi banyu iku tahurun suci mensucikan. Niku kekuatan air 2 kolah, kategori air banyak niku ten mriku. Menang banyu niku nek akeh, menang sifate banyu sing suci mensucikan asal niku menang. Dibanding nomang tahu kecipratan najis, tapi kan wis gak ana. Endi cipratane, endi baune, endi warnane? Walam yataghayyar. Nggih fatahurun mongko dadi suci mensucikan apa banyu. Walau furiqa ba'da dzalik. Lah niku strategine ngoten. Walaupun mari ngonten dicebuk malih. Dipindah malih nang jurigen. Tapi setelah digabung itu airnya ndak ada perubahan efek najis wau ndak ada. Berarti air ini kembali suci mensucikan. Umpama terus dilebokno jurigen-jurigen sing kathah, masing-masing jurigen niku nggih kembali suci mensucikan. Niku aneh nggih. Dadi waktu durung digabung niku masing-masing wadah niku mutanajis. Begitu digabung jadi satu lebih dari 2 kolah dan airnya tidak ada perubahan sebab najis, maka kembali semula suci mensucikan. Lalu dipisah lagi dalam wadah-wadah kecil, tetap suci mensucikan. Tetap suci mensucikan. Karena diambil lagi ke masing-masing wadah niku setelah banyu niki dihukumi suci mensucikan. Berarti statusnya mari dibagi niku tetap suci mensucikan. Sebab sakdurunge waktu dicampur niku statusnya wis berubah suci mensucikan lagi. Beda kali sakdurunge digabung wau. Ketika belum digabung wau statusnya kurang dari 2 kolah dan mutanajis meskipun tidak ada perubahan. Nek banyu niku kurang dari 2 kolah kecipratan najis berubah gak berubah kan hukumnya mutanajis karena kurang dari 2 kolah. Lah strategine ngoten. Cemplungno mawon nang jeding niku. Baik jedinge kosong utawa jedinge ana banyu liyane. Nek enten banyu liyane nggih kala wingi niku turuku tathiril ma'in najis yang nomor 2 kemarin niku nggih dicampur kali banyu sing suci. Banyu sing mutanajis niku dicampur kali banyu sing suci. Akhirnya menang sing suci, pokok lebih dari 2 kolah dan airnya tidak berubah. Niku poin 2 niku sing paling penting diperhatikan.
yaitu airnya lebih dari 2 kulah yang pertama, dan tidak ada perubahan sebab benda najis itu. Airnya balik normal malih. Nah, ketika itu maka air niki statusnya sekarang menjadi suci, mensucikan. Pun. Wa illalan lamun ora mencapai 2 kulah utawa malah berubah, tetap berubah, dilebokno jeding, lho sik pesing ngene. Lah niku carane ditambahi air lagi sampai efek najis itu hilang. Nggih. Banyu sing mutanajis titik kathah wau dicemplungno dadi siji nduk jeding kosong, kok sik tetep ana baune, tambahi banyu sing suci mensucikan sampai lebih dari 2 kulah dan menang air suci mensucikan tadi, sehingga efek baune niki hilang. Tapi nggih kudu diukur volume jedinge kali baune niki menyengate nemen, wis gak ngatasi, masih iki dimberi ya tetep menang pesinge, menang najise. Nggih mboten usah diterusno dibuak mawon nek ngonten nggih. Dikuras nggih cara sing ketiga wingi. Ya. Nggih cara ketiga niku binuk sonil mai, nggih dicupuki sing kencenge bau-bau niku dibuaki. Oh iki kuninge nemen iki. Dibuang. Sing mboten berubah mawon. Nggih. Utawa sing perubahane titik sehingga engko nek dicampur air suci mensucikan, perubahan sedikit sebab najis tadi akan kalah. Akhirnya hilang, banyune normal seperti asal, boleh balik suci mensucikan. Niku maknane wa illa ya falayatuhur, mongko ora bisa suci apa banyu. Wis mboten cerita mensucikan, suci mawon mboten. Sebab airnya kurang dari 2 kulah, atau sebab airnya tetap ada perubahan sebab najis. Masih lebih dari 2 kulah nek berubah, dan perubahan itu karena najis. Perubahan itu enten kali lho nggih. Ada berubah karena najis, ada berubah karena benda suci. Nek berubah karena benda suci tetap suci tapi tidak bisa mensucikan. Nek berubah sebab benda najis, ya mutanajis. Wis otomatis mboten suci. Jangan tanya apakah bisa mensucikan, nek suci mawon mboten ya gak mensucikan. Pun niku yang kedua, masalah air. Sekarang yang ketiga. Masuratu ma'in balagha mi'ata kullatin walakinnahu najisun ma'a annahu lam yataghayyar. Niki aneh malih niki. Ma suratu ma'in, ma iku apa suratu ma'in utawi contone banyu. Balagha kang tumeka apa banyu, tumeka mi'ata kullatin ing 100 kolah. Mboten 2 kolah lho niki. 100 kolah niku 2 kolah ping 50. Berlipat-lipat wakeh banyune niki. Nggih. Bahkan meskipun 200 kolah, bahkan meskipun 1000 kolah, mboten pengaruh. Ana banyu jumlahe wakeh. Tapi walakinnahu najisun, tetapi kabeh banyu iku dihukumi najis padahal ma'annahu lam yataghayyar. Lah aneh nggih. Nek wingi niku banyu akeh niku isok najis, nek banyune berubah sebab najis. Akeh kaya apa nek banyu niki berubah sebab najis, banyu niki nggih najis, berubah mutanajis. Kolam renang sing paling jeru, paling gede niku berpuluh-puluh, beratus-ratus kulah niku. Nek sing pipis niku lare setunggal, ya niku mboten pengaruh. Banyune tetap suci mensucikan karena tidak ada pengaruh. Meskipun dipipisi mboten pengaruh sebab tidak menjadikan air berubah.
berubah. Sementara airnya lebih dari dua kolah. Tapi nek sing pipis niku lare sekolah sak Sidoarjo utawa sak kecamatan Taman arek sekolahan dikumpulno. Kengken pipis gantian utawa jegur bareng 1 2 3. Nggih masih ya sak kolam renang ya berubah kuning berubah pesing. Lah nek wis berubah ngoten niku walaupun airnya melimpah padahal berubahnya sebab najis, maka air satu kolam renang itu napa? Mutanajis juga. Lah niki enten banyu niki berpuluh-puluh kolah, beratus-ratus kolah. Padahal banyune niki gak berubah tapi najis. Jadi dua syarat niki wis terpenuhi. Banyune akeh, yo gak berubah, tapi kok sik tetep najis. Yo napa niku contone? Oh jenenge badekan niku pancen kudu sing aneh-aneh nggih. Nek mboten aneh-aneh ya gak usah digawe badekan. Suratu dzalika. Utawi contone mengkono banyu sing disebutno ndukur wau. Banyune akeh ya gak berubah, tapi kok sik dihukumi najis iku ya apa sih? Contone ngenten filma iljari ing dalem banyu kang mili. Nggih. Kaya nduk nggone aliran sungai kecil ngoten misale. Nggih, aliran sungai kecil niki contone. Tapi banyune niki deres. Cuma kalenane niki saluran airnya niki kecil. Filma iljari bi ayyakuna fil majra najasatun waqifatun. Bi ayyakuna kelawan gambarane yen to ana fil majra ing dalem nggon miline banyu niki nduk tengah-tengah selokan kecil niku wau tempat pengairan yang sempit itu tadi dengan aliran yang deras. Aliran deras niki berarti nek ditimbang nek diukur nggih beratus-ratus kolah saged. Napa malih mengalir dalam sehari semalam. Tapi di tempat aliran air niku terdapat najasatun waqifatun. Enten najis sing nyantol nduk tengah-tengah mriku. Nggih. Ana batange kucing nyantol ten mriku utawa kegeden nek kucing mambu, tikus. Nggih. Batange tikus nyantol ten mriku. Sehingga semua air yang mengalir itu nabrak najis niki wau. Airnya mboten berubah wong cuma tikus cilik, banyune duweres kaya ngoten niku. Nggih. Wa kullu jaryatin lan utawi saben-saben ilenan cara diitung lor kidule samping kanan kirine bangkai tikus kecil niku wau nggih. Sing durung membusuk nemen nek pun membusuk nemen nggih berubah mangke sifat aire. Sing jelas niki wis najis karena sudah mati. Dihitung kanan kiri dari bangkai tikus tadi niku ndak ada dua kolah. Kullu jaryatin niku. Setiap nabrak bangkai niki ndak ada yang dua kolah. Fahadzal ma'u najisun. Jadi sing diitung niku waktu nabrak najis niki gak ana rong kolah. Nggih. Beda nek kaline niki kali gedhe, mulane kula contohno aliran kecil. Beda nek kaline niki kali gedhe, kali Brantas. Nduk tengah-tengah ana tikus siji nyantol ngenten. Mboten pengaruh wong sing nabrak niku sak aliran titik niku tok. Sementara kanan kirine masih luas. Nek diukur niku nggih jerune kali ombone niku wis lebih dari 2 kolah. Nek niki banyune niki alirane niki sempit. Nggih. Alirane niku sempit. Katakanlah sak ombohe kitab niki misale utawa sak ombohe meja niki. Sehingga nek nabrak niku wis miyake niku wis miyak kenek bangkai kabeh. Tapi banyune niki terus cara ditimbang nduk pucuke niku volume air itu beratus-ratus kolah. Fahadzal ma'u najisun. Banyu sing kaya ngenten iki najis.
min ghairi taghayyurin saking tanpa owah, sebab bangkainya masih tikus sing anyar. Dereng membusuk nemen, nek membusuk nemen mesti berubah baune niku. Min ghairi taghayyur saking tanpa owah. Karena niku wau, karena waktu nabrak najis niki volume air yang ada di sekitar najis niku ndak ada 2 kolah. Padahal nek gak ono 2 kolah kena najis, berubah gak berubah niku airnya mutanajis niku lho nggih. Ukurane mboten aliran awal sampai akhir diitung mboten, tapi setiap nabrak niki lho. Setiap nabrak niki terus jenengan wudune niku sak badane. Mriki bangkai tikuse sebelah kidul alirane dari selatan ke utara, terus jenengan wudune nduk utarae bangkai niku wau. Ya. Nggih mboten angsal, tapi nek jenengan wudune sebelah kanane, sebelah selatane mboten napa-napa, miline ngidul nang ngene ngalor. Jenengan wudune teko lore bangkai, mboten angsal. Walaupun lho iki kan banyune akeh iki gak mari-mari teko ndukur iku mili mrene. Tapi setiap nabrak niku jumlahnya kurang dari 2 kolah. Paham nggih? Lah niku madama fil majra. Selagine ana apa najis iku fil majra, bangkai niku wau sing dicontohno. Iku fil majra ing dalem nggon miline banyu niki wau. Tapi nek najise wis kentir nggih wis ilang. Walau balagha senajan tumeka apa banyu tumeka mi'atakul latin ing 100 kolah. Walaupun banyu niki miline nek diukur sampai 100 kolah. Au alfakul latin malah digiyetno pisan. Utawa 1000 kolah wis mboten pengaruh. Selama volume air kanan kirine najis ini ndak ada 2 kolah ketika nabrak najis niki lho. Dan selama najis itu masih berada di situ, berapapun aliran air yang melewati najis itu, betapa banyaknya pun seminggu rong minggu nggih, seminggu rong minggu niku najis kabeh banyune sing nduk dilewati aliran niku. Hatta yajtami baru saged suci niku nek ternyata nduk pojokan lor niku enten kubangan besar, enten kolam besar. Lah jenengan nek wudune nduk kolam niku mboten napa-napa. Nggih, karena ketika di kolam itu jumlahnya terkumpul menjadi 1. Tapi waktu nduk aliran niki sing napa lebare kedalamane air sing mili nduk tengahe ana najis niku ndak ada 2 kolah. Nek 2 kolah niku kan panjang lebar tinggi 60 cm. Lah niki kolame niki omboe gak ana 60 cm, kedalaman juga ndak ada 60 cm. Banyune niki mili terus. Nggih niki jenengan wudu ndongone air yang masih mengalir niki ndak boleh. Baru boleh nek jenengan niku setelah air niki ternyata tertampung di kolam atau di jublangan ndongone genangan ndongone danau. Lah niku ten mriku mboten napa-napa. Walaupun air danau, air kubangan niku semuanya dari sini. Ndak ada dari yang lain. Semuanya dari sini. Nek dari yang lain pun maklum. Semuanya dari sini. Niki statusnya kaya sing sadurunge niku wau. Banyu titik-titik sing mutanajis niki nek dikelompokno dadi siji, terus jumlahnya lebih dari 2 kolah dan di situ tidak ada bau najis, warna najis, rasa najis, maka kembali suci mensucikan. Tapi selama di aliran niki, karena selama di aliran niki volumenya niku ndak ada panjang lebar tinggi 60 cm ndak ada. Nggih. Nah niku difahami kaya ngoten. Hatta yajtami'a fi makanin hingga kumpul apa banyu ing dalam panggonan aksara min kullataini kang luwe akeh saking 2 kolah. Dadi jublangane niku kolame niku lebih dari 2 kolah. Utawa gak kudu nduk pucuk, nduk tengah-tengah niku enten bak kolam yang besar. Nampung aliran teko niki wau. Tapi bak kolam besar itu volumenya napa kedalaman panjang lebar tinggi bak niku wau lebih dari 2 kolah. Jenengan wudu ndongone bak kolam tengah-tengah niku wau yang kedalaman kanan kirinya
panjang lebar tingginya lebih dari 60 cm ten mriku mboten napa-napa. Asalkan tidak berubah, ada bau warna rasa najise mboten enten. Paham nggih? Prinsipe wau niku. Banyu mutanajis iku nek titik-titik terus digabung dadi siji lebih dari 2 kolah dan bau warna rasa najisnya hilang, maka air itu kembali suci mensucikan. Tapi selama belum terkumpul menjadi satu sik dalam aliran dan najis niku masih bercokol di situ, maka aliran yang sempit ini, yang panjang lebar aliran ini ndak ada 60 cm kubik panjang alirannya mawon. Nek di total banyune lebih. Niku dihukumi tetep mutanajis. Pun. Fanah nggih, nek wis kumpul dadi siji utawa ndongone bak penampungan sing panjang lebarnya lebih dari 2 kolah, lebih dari 60 cm kubik, fanahkumu bitahuriyatihi. Mongko ngukumi sapa kita bitahuriyatihi kelawan suci mensucikane banyu niki wau, balik suci mensucikan koyok ketika masih di hulu. Nggih. Masih di ndukure wau, kidule wau, selatan tadi. Pun niku yang ketiga. Yang keempat, yang pertama kan sudah kemarin niku. Enten kuis malih. Masuratu ma'aini yasikhut tatahhuru bihima infiradan la ijtima'an. Aneh malih niki. Masuratu ma'aini, apa contone ana banyu loro? Banyu loro niki rong wadah maksudnya nggih. Banyu loro rong tempat niki iku yasikhu sah apa at-tatahuru bersuci bihima kelawan banyu loro niki infiro dan kelawan dewe-dewe. Gawe banyu A digawe wudu, digawe mandi junub sah suci mensucikan. Gawe banyu B tok untuk wudu, untuk junub, untuk mensucikan baju najis sah. Karena airnya juga suci mensucikan. Tapi nek banyu loro niki digabung dadi siji, malah mboten suci mensucikan. Lah aneh nggih. Wayahe nek digabung niku kan volumene tambah akeh. Wong ijen-ijen mawon suci mensucikan. Lah niki digabung malah mboten suci mensucikan. La ijtima'an niku maknane ngoten. Justru nek digabung malah mboten yasikhut tatahur, malah ndak sah. Bersuci dengan air dua yang digabung itu tidak sah. Tapi kalau bersuci dengan satu-satu masing-masing, gawe banyu sing A suci mensucikan, gawe banyu sing B suci mensucikan, wis tak gambur ae, tak campur ae banyu A karo B iki malah mboten suci mensucikan. Wah niku wong jenenge badekan niku nggih kudu aneh ngoten niku. Suratu dzalika. Pokok ngaji kitab niki cepet pinter nggih. Ngaji kitab niki cepet pinter karena tertib dan napa detail. Nggih. Tertib pembahasan dan detail. Nggih. Cuma menunggu pembahasan yang komplit dari semua bab-babnya fikih mawon. Dereng komplit iki. Jilid 1 niki tasik bab ibadah. Bab muamalah jilid 2 tebele separone niki. Bab yang lain masih banyak yang belum. Tapi sing ngarang sik urip. Mungkin sak mangke nggih tasik nulis terus. Nggih. Suratu dzalika utawi contone mengkono persoalan. Lah yo kok iso nek digawe siji-siji iku sah. Iso mensucikan. Lah nek malah digabung kok malah gak iso. Padahal nek digabung kan logikae niku tambah akeh. Ya tambah iso wong ijen-ijen ae suci mensucikan kok. Apa maneng digabung? Lah nek digabung tambah mboten suci mensucikan. Iku ya apa iku? Idza turiha iki contone. Idza turiha nalikane dicemplungno. Sing satu niki.
apa ma'un tahurun mutaghayyirun. Banyu suci mensucikan tapi mutaghayyirun, wis berubah. Ada air niki sing A, banyu sing A. Airnya suci mensucikan tapi sekarang sudah berubah. Berubah bima kelawan benda suci niki. Fi maqarrihi, ma niki kudu ditambahi ma sing suci. Nggih. Bima kelawan benda suci fi maqarrihi ing dalem panggonane banyu niku. Au mamarrihi utawa nggon liwate banyu. Katakanlah air niki air mengalir. Nek maqarrihi niku banyu meneng, nek mamarrihi niku banyu mili. Contohnya nopo yang menjadikan air suci mensucikan ini berubah? Contohnya apa yang menyebabkan berubah? Contohnya katuh laben koyok ganggang, koyok lumut. Niku dimakfu, Pak. Nggih. Dadi banyu nduk kolam utawa nduk kali, terus nduk aliran sungai niku utawa nduk kolam niku enten ganggang. Niku kan dadekno banyune niki ijo. Lah, banyu ijo niki tetap suci mensucikan. Sebab banyu berubah ijo niki adalah perubahan yang tidak bisa dihindari. Nggih. Perubahan sing la yastaghni alma'u anhu. Perubahan yang air itu ndak bisa menghindar. Ya napa banyu nduk kono supaya gak ijo? Nggih mboten saged wong ana ganggange kok. Mau gak mau nggih ijo. Nggih, utawa ana lumpur mau nggak mau nggih coklat. Sehingga perubahan yang tadinya nggak hijau sekarang hijau, yang tadinya nggak coklat sekarang coklat, niku perubahan yang tidak bisa dihindari. Lah, perubahan yang tidak bisa dihindari ngenten niki dimakfu tidak menjadikan air niku hilang sifat mensucikannya. Air niki tetap duweni sifat mensucikan. Loh kan berubah. Nek berubah kan kudune suci tapi tidak mensucikan. Contohnya banyu dicemplungi kopi. Suci tapi sudah tidak lagi mensucikan. Bedane nopo? Nek dicemplungi kopi, dicemplungi teh niku campur sing isok dihindari. Tapi nek terkait nduk kono ana ganggang, ana lumut, nggih gak iso dihindari. Terus banyune dikongkon gak liwat meriku, wong pancen niku dalane. Nggih. Mboten saged. Nah, agama niku memberi toleransi. Perubahan yang ndak bisa dihindari niku tidak menyebabkan hilangnya sifat mensucikan daripada air tersebut. Airnya tetap suci mensucikan. Pun lah, banyu sing koyok ngenten niki dicemplungno alama intahurin sing ghairi mutaghayyirin. Dadi banyu sing nduk kolam lumuten ijo niku wau jenengan timba, jenengan jopuk, terus jenengan cemplungno nang ngone kolam renang anak-anak niku, sing cilik niku. Yang tadinya suci mensucikan ndak berubah. Banyu niki terus dicampur ten mriku. Akhire banyu sing nduk kolam cilik niku wau sing asale bening sakniki melok dadi ijo. Paham nggih? Lah, koyok ngenten niki lho. Niki nek jenengan wudu nduk ngene kolam sing ana ganggange ijo lumut wau sah. Jenengan wudu nduk ngene kolam kecil anak-anak niki wau nggih sah. Wis, ya. Lebih dari 2 kolah. Nggih. Tapi kecil. Kecil niki maksudnya gawe nggambarno nek dicemplungi banyu teko lumut ijo niki wau, banyu sing ijo niku wau kolam kecil niku wau kok berubah ijo. Nek kula contohno kolam renang sing besar, banyu ijo niku wau lebur, ilang menang sing kolam gede wau. Niki kok contone banyu sing suci mensucikan niki kok berubah ijo juga. Efek dicampur kali banyu sing kena lumut niki wau. Jenengan wudu sing banyu ana kena lumut niki wau sah, suci mensucikan. Jenengan wudu nduk kolam kecil niki wau nggih sah, suci mensucikan. Tapi ketika niki jenengan campur
Biar dilebokno disedot gawe sanyo, pompa air utawa ditimba terserah. Pokok dilebokno mriku. Akhire banyu nduk kolam cilik niki wau ya tambah akeh tapi dadi ijo. Ngonten niku akhire fataghayyara bihi. Mongko dadi berubah banyu sing nduk kolam kecil niki wau bihi sebab banyu sing lumut niki wau. Langsung kula sebutno contone supaya pahame gampang wong jenengan mboten gawa kitab nggih. Domir-domire ya napa nek gak gawa kitab niku. Hatta salaba. Henggon dedel apa perubahan niki wau apa taghayyur. Hatta salaba henggon dedel apa taghayyur ngilangi ismal ma'i ing banyune ing arane banyu anhu saking banyu. Sehingga air yang tadinya disebut air niki sak mangke lho banyune dadi ijo. Banyu ijo iki jenenge. Sing nduk kolam wau lho nggih, gara-gara dicampuri banyu ijo sing kena lumut wau dadi ijo sehingga banyune gak iso disebut banyu kolam malih. Banyu ijo iki. Nggih. Fala yajuzu. Mongko ora wenang apa at-tatahuru bersuci bihi kelawan banyu sing wis kecampuran niki wau. Sing nduk kolam kecil dicampuri banyu ijo lumut niki wau. Ndak boleh wudu di situ. Kenapa? Li anna hadzat taghayyura krana sak temene perubahan niki iku yastaghni anhul ma. Iki kan efeknya disedot wau. Perubahan nduk kolam niki kan gara-gara ditimboi wau. Nek perubahan nduk kena lumut wau perubahan yang ndak bisa dihindari. Tapi perubahan yang di kolam kecil niki wau perubahan yang tidak dibutuhkan oleh air. Iki campur tangane menungso niki. Nggih. Dan air nduk kolam niku gak butuh ngonten sakjane. Cukup iki mang digawe wudu malah sah. Begitu ditambahno malah mboten sah, malah mboten suci mensucikan. Karena air di sini yastaghnil ma'u anhu. Gak butuh. Nggih, gak butuh niku tegese dia bisa menghindar. Wong gak nyambung kok antara kolam sing ana lumute wau karo niki lho gak nyambung. Dewe-dewe. Tapi polahe banyune disedot dicemplungno mriki, akhirnya menyatu dua air yang berbeda tadi. Lah perubahan yang seperti ini, jadi niki kata kuncinya itu kenapa kok tidak suci mensucikan? Kata kuncinya itu karena sekarang ini berubah yang tidak dibutuhkan. Berubah yang bisa dihindari. Nggih. Nek berubah yang tidak bisa dihindari, berubah yang memang dibutuhkan niku contohnya PDAM kaporit niku lho nggih. Iku dimakfu. Mboten iso PDAM gak dicemplungi kaporit tawas mboten saged. Jenengan gak usah dinep-nep. Wis wudu campur mambu-mambu kaporit mboten napa. Nggih. Karena itu perubahan sing la yastaghni anhul ma. Air itu ndak bisa menghindar. Terus PDAM kongkon gawe banyu sing gak adek dicampur mboten saged. Utawa wong wudu dikongkon ngenep. Lah nek Jumatan terus gak oleh wudu sik iki banyune durung ngenep iki. Gak salat kabeh wong-wong tambahan ngenteni banyu ngenep. Nggih. Nggih nek contone nduk omah terserah masing-masing pribadi. Aku mamang aku tak enep ae cek ilang mambu kaporite terserah urusan dhewe. Tapi jangan mengatakan banyu sing mambu kaporit niku terus gak sah. Akhirnya nduk masjid jami, nduk masjid-masjid niku diomongno gak sah kabeh. Gara-gara krane niki mambu kaporit kabeh. Wani ngarani salate wong sakmono kae gak sah. Sinten sing nanggung dosane? Nggih. Ndak bisa niku tetep sah karena ini air berubahnya itu ndak bisa menghindar. Wis niku prosedur standar niku. Ndak bisa ditolak. Nggih. Sama hukumnya banyu ngeliwati lumut, banyu ngeliwati napa lumpur, nggih mau nggak mau nggih coklat, mau nggak mau nggih hijau. Tapi nek dicemplungno nang kolam niki wau, nah niki sapa sing nyemplungno iki mang ya. Niki kan banyune gak boto niki. Lah yang seperti itulah yang menyebabkan hilangnya sifat mensucikan. Bukan hilang suci nih lho nggih. Nek banyune tetap suci. Karena airnya itu kecampur lumut suci, kecampur lumpur suci. Saiki dua barang suci niki dicampur nggih tetap suci. Cuma sekarang tidak lagi mensucikan. Jenengan bedakno antara suci kali mensucikan. Nek suci niku dirinya. Mensucikan itu terhadap benda lain.
Nggih. Mensucikan itu terhadap benda lain. Baik mensucikan dari najis atau mensucikan dari hadas. Nek suci niku dirinya, air niku lho. Airnya itu sendiri suci. Lalu dia bisa mensucikan. Nah, air kelapa niku suci tapi tidak mensucikan. Ya. Pun. Karena bukan air mutlak, air kelapa niku walaupun gak ono sing nyampur lho, iku kan gak iso menghindar lho. Lah tapi bukan air mutlak. Banyune niku tetep diarani air kelapa. Padahal syaratnya banyu suci mensucikan itu airnya mutlak. Air mutlak niku nggih air ngoten mawon. Nek air kelapa jenengan mboten saged muni air, mesti ditambahi kelapa. Nek niku baru ndak suci mensucikan karena ndak mutlak niku. Nek mutlak niku nggih banyu ngoten mawon. Air niku mutlak. Pun at-taghayyurut taqdiri, perubahan yang dikira-kirakan. Wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Niki benjing malah rodok mikir malih niki nggih. Soale takdiri niku contone mboten jelas. Cuma dibayangno mawon. Nggih. Nah niki benjing niki rodok mikir malih luwe mikir daripada niku wau. Nggih, sampun barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih. Nggih. Termasuk air mutlak apa sejenis dengan air kelapa? Mutlak. Nggih. Diarani aqua niku soale wadahe galone aqua. Coba jenengan cemplungno timbo, wong mboten ngerti. Ya. Jenengan masukkan bak. Terus wong sing gak ngerti niku jenengan tekakno. Nggih mboten ngira ngarani banyu aqua mboten ngira. Lah niku pathokane ngoten. Beda air kelapa tadi. Air kelapa wau sik nduk jero kelapa ana wong banyu apa iki banyu kelapa. Jenengan dekek gelas. Terus ana wong teko banyu napa niki? Banyu kelapa jenengan pindah nduk timbo. Banyu napa? Banyu kelapa tetep jegurna jeding. Sak jeding diisi banyu kelapa niku. Wong ngarani banyu kelapa mboten ngira, banyu jeding mboten ngira. Wih, banyu kelapa kok dekek kene ngonten mesti. Nggih. Nah niku koyok ngonten niku. Jadi merek itu tidak berpengaruh. Niku cuma bungkuse. Tapi banyune niki kan mutlak. Buktine niku wau, begitu dipindah orang sudah ndak nyebut merek wau, ndak nyebut wadahe wau. Banyu sing asale nduk kali, wong nyebute banyu kali. Nduk pinggire kali enten sumur. Wong njupuk sumur niku wau ngarani banyu napa? Banyu sumur wis mboten banyu kali malih padahal sumure pinggir kali lho. Terus banyu sumur niki dijegurno jeding. Wong ngarani banyu jeding pindah malih. Banyu jeding niki terus dipindah nduk timbo. Wong ngarani banyu timbo. Dekek gelas ngarani banyu. Lah seperti ini loh, air mutlak niku koyok ngenten iki. Ndak punya nama yang tetap. Tapi nek wis duwe jeneng tetep niku jenenge mboten air mutlak. Banyu dicampur kopi, didekek wadah napa mawon wong ngarani kopi. Nggih. Dekek nang jeding nggih diarep iki opo iki jeding kok diwadah dikeki kopi. Nggih. Lah kopi sakmene kae kok didekek jeding. Beda kali banyu sungai, sumur, jeding wau wis berubah. Sungaine wis mboten disebut, sumure wis mboten disebut, jedinge pancen wadahe jeding. Sami kali diwadahi galon aqua. Wong ngarani nggih aqua, Pak. Nggih. Berarti itu berarti suci dan mensucikan. Suci mensucikan. Jenengan cara gak ono banyu wis iki banyu aqua. Nduk perjalanan wudu tuku banyu aqua dicubles wudu ndamel niku suci mensucikan. Nggih. Nggih, Pak. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Iku kados air terjun niku kan diweni siram air. Nggih. Iku kan toya benenge saged damel wudu. Nggih, saged. Air terjun ing dhuwur. Nggih, suci mensucikan niku. Cuma hati-hati keluguran watu ngoten mawon. Nggih. Suci mensucikan. Baik banyune niku bening utawa coklat. Nek pas udan niku coklat, Pak. Nggih. Niku nggih tetep suci mensucikan.
mensucikan. Air laut, air sungai, air hujan, air sumber, mata air niku. Air salju, air embun. Sing rumiyin lho ngaji takrib niku lho nggih. Nah niku kan ngonten. Nggih, sampun enten malih? Nggih, Bu. Tadi itu yang disampaikan ada bangkai. Kalau melewati bangkai itu kan najis pakai wudu. Nggih. Nah itu sampai sejauh mana? Apa seterusnya sampai aliran itu tidak ada lubang yang menyatukan, tapi hanya mengalir terus terus aliran itu Nggih. bisa. Nggih. Sepanjang aliran itu ndak bisa dipakai. Nggih. Sepanjang aliran itu ndak bisa dipakai sampai nanti terkumpul di satu tempat. Nggih. Sebab selama mengalir niku statusnya mengalir yang membawa najis wau niku. Polahe nabrak najis. Tapi begitu tertampung di satu tempat niku jenenge kumpulan banyu wisan. Namanya sudah lain lagi. Jenenge niku pun kumpulan air dan lebih dari 2 kolah. Jadi misalnya aliran sungai yang sempit tadi niku ternyata dawa berkilo-kilometer. Nggih niku gak oleh kabeh. Sampai ten mriku enten bak kolam besar yang volumenya lebih dari 2 kolah baru digunakan di situ. Kalau mau suci di sebelah selatannya wau sing sadurunge kenek najis wau utawa najise dijupuk. Begitu najisnya diambil langsung suci niku. Nggih, begitu najisnya diambil langsung aliran niku menjadi suci. Yang sudah diambil tadi, yang najisnya sudah hilang tadi. Nggih, polahe enten mili banyu malih sehingga banyune hilang, sing najis wau hilang, datang air yang baru yang suci. Ngonten nggih ya. Jadi sagete suci mensucikan niku nek napa kumpul nangone wadah utawa tempat sing dadi siji. Nggih, sing lebih dari 2 kula hatta yajtami'a fi makanin aksara min kullataini. Niku pakeme ten mriku. Kalau tetesan AC dari AC. Nggih. Niku termasuk air embun. Nggih. Dan termasuk air mutlak. Berubah napa mboten bau warna rasanya? Mboten kan nggih. Tetep bening. Nggih. Niku umpama dikumpulno banyu tetesane AC niku dikumpulno pirang-pirang nanggone bak kolam khusus. Nggih wong mboten ngerti nek niku banyu tetesan AC. Nggih kan? Lah niku ngonten niku jenenge masih bernama air mutlak. Nggih, masih bernama air mutlak karena tidak ada perubahannya. Kecuali nek berubah mambu besi. Nggih. Berubah bau besi, misalnya polai pipoi besi. Lah bau besi niku sing nggarai hilang sifat mensucikannya. Bau besine niku sing nggarai. Tapi nek terus dicampur kali banyu lintune terus bau besi niku hilang, nggih. Utawa banyu AC utawa bau AC-nya niku hilang, bau obate AC niku hilang, wangine AC niku hilang. Setelah dicampur dengan air yang lain, niku kembali suci mensucikan kalau lebih dari 2 kolah. Jadi pakem-pakeme wau niku dipegang nanti contoh niki berubah-berubah jenengan tetap memahaminya. Nganten nggih. Nah, nganten. Nggih, enten malih? Nggih, ta? Air yang sudah pulang dan kena air kelapa dikit. Nggih. Berubah napa mboten? Ndak berubah. Tetap suci mensucikan. Nggih. Tapi nek berubah suci tapi tidak mensucikan. Ngonten, nggih. Dadi pakeme niku berubah napa mboten? Nek mboten berubah, lah terus kurang dari 2 kolah niku nggih mboten masalah nanti niki sing takdiri niku mangke nggih. Banyu suci mensucikan tercampur benda suci
kurang dari 2 kolah tapi podo sucine dan tidak berubah. Nek kecampuran benda najis kan bahasane pun kurang teko 2 kolah kecampuran benda najis meskipun ndak berubah mutanajis. Nek kecampuran benda suci terus ndak berubah. Nah niki mangke sing takdiri benjing niku. Nggih. Mboten dipakasak mangke benjing gak ngaji. Nggih, niku sing perubahan takdiri niku. Termasuk niku sing sering digawe contoh niku. Banyu nduk tangan ketetesan banyu mustakmal sing netes teko wajah waktu wudu. Nah niku benjing niku. Perubahan takdiri niku. Nggih. Banyu nduk tangan niki suci mensucikan. Banyu sing netes teko wajah niki mustakmal, suci tapi tidak mensucikan. Saiki campur. Banyu sing suci tidak mensucikan campur kali banyu suci mensucikan, kurang dari 2 kolah. Niki kudu dibedakno kali nek campur najis. Jangan disamakan, tapi benjing mawon. Nggih, sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada bika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.